kawula wonten daulat manut boyong wonten ing Kabupaten Jong Timur. Mangke rumiyin Kanjeng Bupati. Monggo pusaka panjenengan rakaaken langsung. Senopati Pancaka lan Senopati Pancala. Saito, Bro. Jebul kang sira kok kaya mangkono. Panjenenganipun dawuh marang sira apa? Aja nganti kanakake peperangan. Kamangka Kanjeng Dipati Jong Timur iki karepe munggah ana ing Pendopagung Dauna Mulat. Wong dheweke nglamar marang panjenenganipun. Nggih. Nanging gene apa? Durung nganti panjenenganipun iki piwangsulan. Dadak kang sira sakloro niki malah nyepalani marang Sang Cito Nawangwulan ngantos kula nyempalani dhateng Adipati Pengarep saking Jong Timur. Awit menapa? Kula tresna dhateng panjenengan. Cukup Senopati Pancala lan Pancaka. Kanjeng Dipati. Sangat Citoratu Nawangwulan Asfundi. Rening panjenengan pikajenganipun dingkersakaken dhateng kula. Nggih. Mila wonten ing papan menika menawi kula nampi siji lan sijinipun ing mangkinipun badhe serik ing batos. Lajeng dipun kersake Sang Citoratu. Wonten ing papan menika panjenenganipun badhe nibake diri Patemboyo. Napa sebarane? Senopati Pancala lan Pancaka. Nggih. Kanjeng Dipati Jong Timur. Nggih. Sok sinten kemawon ing mangkinipun ingkang saged nyowanaken tombak nagara sang marang panjenenganipun. Kuwi prisya sing sinurakan dicara kang mangkono. Ing mengkone bakal gawe tegrah ana ing negara Dauna Mulat. Tak rasane ndoko Dauna Mulat. Gonku ngayahi cicipan Joko tua ana ing kraton Medang Kaumpas. Ojo nganti lewo. Mergo Purbalan Wasesa wis sampeyan ana ing pundak lantar marang Gusti Patih Nawang. Yen aku nganti lewo Joko tua ana ing kraton Medang Kaumpas. Aku bakal itu kehidupan. Goyang-goyangin sisipan. Jagi kawilujenganipun tombak Nagarangsang. Jaga kawilujenganing tombak Nagarangsang Menika leres. mangerti ya Prasid Iki.
Tombak Nagarangsang pinungka pikukuh ana ing kraton Medang Kauripan. Nek nganti ana murjane utawa ilange Kyai Nagarangsang, nyawamu ora mung cukup pinangka dadi pitukane. Rasena dawuh kula Gusti Prabu. mergo aku ngersakake ananing Tombak Nagarangsang coba pundhuten Tombak Nagarangsang. Saking pelanggan Orang kejaba welirwa marang Pajipan. Wis tak anggap luput. Mergo petledha. Mangerti yo Rasena. Nek nganti Nagarangsang ora bisa bali. Kauripan urung tan rumahku kang bakal nampa widono timbang kowe jejemberi luwih becik kowe mati kan Kakang Pakih Narutama kenging menapa Kakang Narutama panjenengan badhe widono dhateng Senopati Prasena nyadong duka ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Jalaran Prasena sampun nglirwakaken dhateng jejibanipun. Saha ngaturi pirsa. Bilih wedal sak menika Tombak Nagarangsang anis saking pripun iki piandel ana ing kraton Medang Kauripan. Lajeng sinten ingkang nyidra Kakang Narutama? keparang munjuk lepat nyuwun lobering samudra panapsami sinuwun. Titik saged aturipun Prasena. Boten wonten satunggalipun maling utawi titikanipun durat muka ingkang bobol tembok temahan Tombak Nagarangsang menika saged anis saking plangkanipun Kakang Narutama dawuh kula kok gegujeng saklebetipun malih. Jebul Medang Kauripan menika ketundukan kudung lulang macan. Kakang Narutama panjenengan menika salah setunggalipun warangka ingkang ngayahi wajiban tungguk kemik kok boten ngertos pandhita. Kula mawon ngertos Kakang Narutama sinten yektos ingkang nyingetaken dhateng Tombak Nagarangsang. sinuwun Prabu Erlangga. Kakang Narutama Yen to panjenengan dalem mangertosi lajeng sinten pawonganipun ingkang mantun dusta ananipun Tombak Nagarangsang. sampeyan piyambak Kakang Narutama. Medang Kauripan Prabu Erlangga ingkang jumeneng. Kowe getun mergo ananta wikramah tunggal dewi alam semanten panjenengan ingkang paring kusada Kakang. Kula saged mastani yen Kakang Narutama kepengin dados ratu ing Medang Kauripan.
Kakang Narutama pangkat dhateng batos panjenengan menika boten padha. Kedung jero kenging dipun jajah nanging atine sampeyan boten kenging kula jajah. Sampeyan boten terima ananta ingkang paring sabda sampeyan. Sampeyan betul lan sakniki grek-grek kepengin dadi ratu ana ing medal Menika lepat pangdulu panjenengan sinuwun. Kula tresna kalih panjenengan. Kula bekti kalih panjenengan langkung dhateng diri kula pribadi. Nanging kenging menapa sinuwun. Kawacaning dawuh panjenengan. Kaya-kaya pun boten nganggep kalih patih Narutama. Kakang Narutama sampeyan iri. Sampeyan iki kastane napa? Kasta Sudra. Sampeyan kula rengkuh dados memimpin kula. Kula jumleke patih ing medal nanging tikane napa? Sampeyan dadi mungsuh anggapa Kakang Narutama. Jebul ngaten sampeyan. Kakang Narutama. Kok menawi sampun pinanci kula pisah kalih panjenengan. Medang tanpa Kakang Narutama mlaku. Nuwun sewu Gusti Prabu. Menang. Menang. Menawi kemawon patih Narutama lepat. Menggah panjenengan dalem sapa menggah dipun negari ing medang kauripan. Kapidana kula boten swara. Nanging sinuwun. Ingkang boten damel jaring penggalih patih Narutama. Kaya-kaya panjenengan pun boten nganggep kalih patih Narutama. Katuran perso boten teges patih Narutama ukrek dhateng lampah ingkang sampun kawuri ing merga ngrumangsani yen to patih Narutama kapojo ing kahanan boten napa-napa. Wong menawi kemawon sampun dados kodratipun Gusti. Sasampunipun panjenengan dados pengayoman. Sasampunipun panjenengan dados Naradipa. Nika nggih setun tenang sinuwun. Kiranipun menapa labuh patih Narutama. Nalikane wonten lelampahan Erlangga Nejawa sumpah ingkang sampun kaweca mukti Erlangga mukti patih Narutama ning menapa sinuwun wonten kedadosan anesipun tumbak Nagarangsang. Perkara cilik bebasan panjenengan agengaken. Menika mratelaken nek panjenengan sampun singkatu ingkang gadah panguwasa menika panjenengan ing kersa panjenengan menika menggalih umpami kok patih Narutama kersa boten panjenengan ingkang dawuh kawon kusuman kayu Anantawi kawat tunggal ning patih Narutama ning bareng wonten kedadosan ngaten kaya-kaya medang kauripan tanpa patih Narutama mlaku menika piyanten medang kauripan pangtirnaken lekasipun patih Narutama
menika mboten salah. Ora. Sing salah Narutama. Aku ra dawuh karo kowe. Sing tak dawuhi Narutama. Ya ya lan sawi Diajenganan tawi keramat tunggal dewi. Kakang Narutama tak tunjung sapa medal. Pangapunten Kang. Menapa lepatipun Kakang Narutama ngantos pindah Lentenono. Iki dina pikukuh ing medang kawipan. Tumbak Nogoran Sam Anis Soko Langkan. Aku bisa ngarani ilangi Nogoran Sam ora sapa-sapa. Sing ngingete Patih Narutama Dewi Ananta. Diajenganan cukup. Kowe garwane Nerlangga apa garwane Narutama. Nanging kene kowe ngiwangi karo Narutama. Ananta. Yen ngono aku bisa ngarani. Alam kowe loro bisu sing nambani Narutama tak jalu. Yen nurut tresnanmu ora karo aku nanging karo Narutama. Nyatane kowe karo aku ora ngiwangi aku nanging kowe bila karo Patih Narutama. Ananta kuwi krama tunggal dewi. Medang kawipan aku kang dadi panguwasa. Cethok nak diluput. Mula kowe minggat saka ing medang kawipan. Ananta. Menawi sedaya kula sampun dados kersa penilan jalan. Boten dados menapa menawi kula tidak dilaraken medang kawipan. Nanging katuranipun boten. Menawi sakmangkinipun boten menapa menapanipun kaliyan reganipun medang kawipan. Kula boten derek sawai-sawai. Ananta. Ya. Prabu Erlangga. Ojo enak kapenak ungkuh cingkrang setumbak. Mangertenono Erlangga. Iki Adipati Sejong Timur Laut. Ngepingake tumbak Nogoran Sang. Kalamun ora mbok paringake marang Adipati Jong Timur ing medang karipan Babyo Ibadan lan Sayuta. Adipati Jong Timur tak oyake Timur Laut. Ora kleru Patih Narutama.
Patih. Lho mengko dhisik. Nalika semono sakwise Prabu Irlangga pinangka dadi ratu ana ing Medang Kauripan. Jengen sira ra sing diangkat pinangka dadi patih. Ngaturi pirsa nggih Bapak Barada. Iya. Sak menika kula pun katundung saking Medang kapocet Palungguan Patih kula. Sinuwun Prabu Irlangga iki paring pidana marang jeng sira sing kaya Menungsa niku penggalipun boten ajeng. iya menungsa iki Ora bedane kahanane urip wagisir. Bapak Barada yen to Bapak Barada kepengin mangertosi dasaripun menapa Narutama pun boten dados patih saya katundung. iya Selaran medal sak menika pinangka pikukuh ing Medang Kauripan tumbak nagara sangane saking medal. Nggih menika Bapak Barada. Antos panjenenganipun sinuwun Prabu Irlangga duka. Kula kadakwa ingkang nindha tumbak nagara sang boten wonten sanes. Namung Patih Narutama. kok nganti mentara sing kaya ngono Prabu Irlangga marang jengen sira kamangka sak ngertiku sakwise jengen sira pinangka dadi patih ing kraton Medang Kauripan jengen sira iki tansah setya tugu ora nate mbadal apa sing dadi dawuh Prabu Irlangga Yen mbok menawi namung dipun dakwa kula saged nampi. iya Nek ingkang boten lila kula dipun anggep kepengin ngincer dhateng panguwasa utawi Palungguan wonten ing Medang Kauripan. Napa kados ngaten menika? yen ngono cetha lamun to dina iki Prabu Irlangga wis singklar saka sumpah kamangka rikala semono wis nate sumpah marang jengen sira sabaya pati sabaya mukti ewon dene saiki Prabu Irlangga sakwise dadi ratu ing kraton Medang Kauripan iki duweni tumindak sing adigang-adigung adiguna marang jeneng Saya melih nggih Bapak Iya, Barada. Kula mboten dadi patih tenggone Medang niku mboten menapa-napa. iya bener Uripe kula gesange kula niku luwih tentrem nek kula urip tenggone Gunung Agung. Monggo wangsul mawon wonten Gunung Agung. sing sareh pancen mbok menawa kabeh kuwi mau pinangka dadi paceganing uripmu mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget aja gusa-gusu sing sareh cek men ing mengkone bakal pikoleh Narutama Kula Bapak Barada. dadi gedhe cilike sinuwun Prabu Irlangga wis ora nganggep marang jeneng sira pinangka dadi patih malah kapara jeneng sira dina iki katundung saka ing praja Medang Kauripan. Jur saka karepmu jur kepiye? Apa kowe kepengin mirang-mirangake utawa melehake karo Prabu Irlangga ngono apa piye? Boten Ora, waune ora kenal nggih bali ora kenal. aja kaya ngono. Mergo kula ngrumangsani sinten Narutama. Iya. Nanging sing kudune kowe iki eling marang sumpahmu rikala semono. Ya, kula kanthi kuwi lamun to jeneng sira kepengin melehake marang Prabu Irlangga iki ana dalan. Kula saged melehake. Iya. Lajeng margi kados pundi amrih kula saged melehake Prabu Irlangga. Sawetara kowe macaka sudya. Ya. Aja nganggo jeneng Narutama, ning nganggo jeneng Utut Rumpaka Seti. Ing mengkone kowe bakal bisa melehake marang tumindak lan pakartine Prabu Irlangga. Ing sasampunipun kula mawi jeneng Utut Rumpaka Seti. Kira-kira niku kula kewilangan melih napa mboten? Tak kira ora. Iki kula penandang wirah. Ya aku ngerti. Nanging jeneng menungsa iki ra
nganti banget aja nganti negakake marang Prabu Langga. Kula nuruti dawuhipun Bapak Baraja. Semantena nek wonten menapa menawanipun sing ingkang kula tutup boten sinten-sinten nek sampeyan ndambah sampun. Narutama lagi kagelan atine dadi omong sak omong basa ora ora aku bisa ngono sak kowe. Pancen jeneng wong omah-omah iki tetep ana watusan bungane. Mula tak jaluk kanthi banget kowe kudu sing sabar lan nrimo marang pacobaning uripmu. Tak jaluk kanthi banget kowe aja nganti busa-busu mengko mundhak kesuruh. Aku tak takon karo kowe apa bener-bener kowe tresna marang Prabu Langga? Boten ketang sakit raos ing manah kula ning kula tresna kaliyan Kang Mas Prabu Langga. Kowe kepengin melehake karo Prabu Langga sing wis tumindak adigang-adigung marang jeneng sira. Injih, Bu. Ini kowe bakal bisa kumpul meneh karo Prabu Erlangga ning syarate kowe kudu tumindak nista ning utama. Tumindak nista utama niku tumindak kados pundi? Ini nistane kowe aja ngacak wong wadon ning macak lanang. Iya. Utamane mbok menawa kanthi dalan kuwi mau ing mengkone sepisan kowe bisa melehke karo Prabu Langga, kaping pindhone kowe bakal bisa kumpul meneh karo Prabu Langga. Ning sakwise mengkone kowe macak lanang, kowe ya kudu genti jengen. Kedah mawi asma pinten. Nah, jengenmu ora ana liya Utut Jangga Lelono. Saguh, yen pancen saguh
dadi ratu ing Medang tumindakmu adikang adikku ngadikuna sapa ira sapa ingsun dupeh kowe duweni kuwasa njur kumawasa dupeh kowe duweni menang njur sak menang-menang marang kawulan Kula ngrumaosi salah. Kula lepat. sing kudune kowe ngelingi marang lakon-lakon sing wis kawuri nalika kowe ditundung saka ing Bali barengan karo Narotama rasa Narotama wis banget marang jeneng sira semono uga kowe uga tresno marang Narotama nganti jeneng sira kedarang-darang mergo ora duweni papan gedung satemah ketemu karo aku njur tak wenehi dalan tumeka ana ing tanah Pulo Jawa rikala semono kowe sumpah apa karo Narotama ning yo kene sakwise jeneng sira dadi ratu kowe tumindak sak piyah-piyah karo Narotama satemah Narotama tok tunduk saka Praja Medang kuwi dudu watake ratu nggih Kula lepat. kowe ngono Kula lepat tarik. Balik kakang Narotama. Mawi dalan kados itu kula saged pinanggih. ya rening kowe wis nggono marang sakabehing kaluputan iki ana dalan supaya ing mengkone kowe bisa ketemu meneh karo garwamu Anantawi Kramatunggal Dewi lan bisa rukun karo Patih Narotama dina iki sampara kumpul ninggalake Kraton Macak Osudra Macak Sudra sakwise jeneng sira Macak Sudra aja nganggo jeneng Prabu Erlangga nanging nganggo jeneng Utut Rumpaka Seta ya